Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu tasi'atu wal arba'un. Utai maqalah kang kaping 9 wal arba'un lan 40. Iku an ba'dil hukama'i saking sebagiane pira-pira ahli hikmah, ahli ilmu fikih. Utai maqalah kang kaping 9 lan 40 iku an ba'dil hukama'i saking wong-wong sing sebagian wong-wong sing ahli fikih. Radhiyallahu anhu. Utayana dawuh ngene rupane dawuh ba'dul hukama. Man arafa wa lam yakun lahu ma'al khalqi ladzah. Man tesapani wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah. Wong sing kenal Allah taala lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman apa ma'al khalqi sertane makhluk. Apa ladzatun apa enak. Wong sing kenal pangeran tenan mesti ambek makhluk liyane iku aneh. Aneh iku maknane ra enak. Ono wong seneng jagongan ya alamat to. Mak kiai kok seneng tamu ya alamat. Ya alamat apa ora aku ora usah. Alamat ya alamat. Ya, tapi ora usah suudon iso wae seneng tamu, seneng kinawa. Sing elek nak seneng duwike ngono kuwi. Li annahu krana sak temene man sing arafa wa iku lam yuhibba iku mesti ora seneng sapa man arafa wa ghairu wa ing liyane Allah taala. Wa man desapar wong arafa iku kenal sapa man ad-dunya ing dunya. Ngerti bi annaha lan sak temene dunya faniyatun rusak. Lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman fiya ing dalam dunya apa rohbatun apa seneng. Wong sing ngerti dunya iku bakal entek, bakal rusak. Iku wis ra iso seneng tenanan. Balik taro balik milih sapa man adaro ing oma al-baqiyata ingkang abadi. Wa amilalan nglakoni sapa man laha krana ad-daril akhirah. Wa man tesapane wong arafa iku kenal sapa man adillah ing adile Allah taala. Lam yataqaddam mongko ora bakal maju, manane maju ngadepi ilahi mareman sapa al-khosma'u pira-pira musuhe. Elam yubilu tegese ora padha madhep sapa khosma alih ing atase man. Mergo li anau krana sak teman sing arafa adilawai kotaroka iku teman-teman ninggal sapa man, ninggal al-khusumata ing percekcokan utawa perpaduan. Mesti ngaten nggih, wong sing yakin nek Allah iku adil, iku ora bakal musuhe iku marani dekne. Mergo dekne dari awal wis nyerah wis pek-pekan. Engko ora diadili pangeran. Akhire musuhe ora nuntut wong dikai. Anak dadi wali lakoni gitu. Jadi siji nak kenal Allah iku ora seneng makhluk. Jadi aku seneng kowe iku mergo diutus Allah seneng. Seneng nak kowe wong ngaji. Tapi ora seneng kowe mergo kowe iku kriminal gitu. Jadi mergo Allah ngutus wong alim kudu seneng santrine. Allah ngutus santri seneng kiai. Ini wis ngono to, ana masalah makhluk-makhluk. Ana jasa sosial, ana servis sosial, omongane LSM aneh-aneh. Waman arafat dunya lam yakun fiha rohba. Wong sing seneng dunya iku mesti rapati seneng. Kok ngerti nak dunya iku bakal rusak. Wani masyhur wonten tiyang sufi ketemu kancane gawe omah. Omahe ditoto, jare sufi, kowe apa noto omah. Oh pangerane direncanano kancur donya kowe malah direncanano oto. Tapi ora makom, ngono iku ora makom. Pokoke ngaji yo nek ora usah dilakoni, to. Lakoni harga bojomu. Ya wong sufi iku liwat ketemu kancane bangun omah. Takok iki bangun apa bangun omah. Dalam rencana Allah iku donya ape dihancur kok malah kok. Nah, sing urung di omah apik anggap ae sufi ya. Nah, omahe kadung apik, anggap ae kadung. Iki makom-makome wali-wali. Sing rasa melok-melok, pokoke ngaji, no. Ngaji ku ben roh iku ben lumayan, ora kudu iso nglakoni. Makome ra dadi wali wae. Lam yubilu alaihi li annahu qatarakal khusuma. Kama qala qala dawu sapa al-Hasanu, sapa Hasan Basri rahimahullah man arafa wa ahabba. Wa man arafa dunya kariha. Man desapane wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah ahabba mengko mesti seneng sapa wong ing Allah. Wong kenal Allah tambah seneng. Tapi wa man desapane wong arafa ngerti sapa man ad-dunya ing dunya kariha mengko mesti gedeng sapa wong ing dunya. Apa kowe tambah roh dunya tambah oke, wae wis sawali blas.
Dunia paling nemen iki mboten duit kang pangkat. Nah duit ijek sepele. Wong wedok ijek sepele. Paling parah iku pangkat. Mergo nak misale ana seneng wong wedok, paling banter niki bayangno wong saleh lho. Aja bayangno sing ra saleh. Paling banter ku wayo. Wayo ku nak diujar-ujari terus sesuk ya pegatan. Engko wayone pegatan. Tapi nak seneng pangkat, itu seneng memperbudak orang lain, seneng mengatur pikiran orang lain, seneng membolak-balikan hatinya orang lain. Sehingga hisabnya itu lebih berat. Hisabnya itu lebih berat. Karena dia memimpin orang lain dan logikanya bolak-balik. Misalnya, saya di partai yang mayoritas itu fasik. Karena saya orang alim, bisa saja membolak-balikkan pikiran. Nak partai wis bener, yo keben. Nak aku ning kono ora nguyai segoro, tapi ki partai ra bener, butuh pembina. Yo aku iku. Wong mulai rubah. Masuk akal juga. Paham? Utawa kowe wong pinter ning partai sing wis bener. Yo dia alasan, wong bener, yo mesti panggonane bener. Utek bolak balik. Artinya kalau kamu tidak tanggung jawab ning Allah itu lebih Ono wong seneng di santri akeh, alasane ben manfaati wong akeh. Ono sing ra seneng di santri, alasane wedi riya, wedi ujug. Mimpin orang itu ruwet. Tapi kalau dia punya pilihan, kemudian dia yakin bertanggung jawab ning kersane Allah, nggih monggo. Tapi yo nomor satu dia membayangkan wani tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Titik. Selain itu tak itu bisa dibolak-balik. Ya wow, karena kebenaran Allah Ta'ala itu kita tidak pernah tahu. Sing hakikat itu tidak pernah tahu. Misalnya nyata anak santri nganti tuwek ning pondok, alasannya ngitmai pondok. Oke, ngitmai pondok itu baik. Tapi di saat yang sama mungkin dua ibu sing wis rental, sing butuh bantuan santri tadi. Iso wae Allah bahasakno ngene. Ya Allah, demi ning pondok dadi pengurus wae, ngembaro boke kepleset ning omah ngetokno wedhus dhewe isa-isa. Jadi statusnya dia tidak ngitmai pondok tapi membiarkan ibunya beraktivitas sendiri. Nah, atau sebaliknya. Ketika santri tadi yang manfaat di pondok nuruti ibu, iso wae ibu salahno pangeran. Demi egonya ibunya, anaknya tidak berkembang. Kita tidak pernah tahu dalam hal-hal kebaikan. Makanya ada pepatah di ilmu tasawuf, tersesat di jalan yang terang. Maksudnya tersesat di jalan yang terang. Sama-sama kebaikan, tapi menimangnya itu ya tidak gampang. Menimbangnya juga ada. Misalnya saya sekarang ngajar di Jogja, ibu saya sudah sepuh. Dan kalau saya pindah itu mesti berat. Tapi agar saya bilang mau ngajar ya oleh sesuai. Ya sudah, status saya mungkin di sini ngajar. Dan saya mesti pamit. Karena tadi ketika meninggalkan seorang ibu yang sudah sepuh, status kita ini jangan-jangan tidak mubalik peninggal ibu. Kemudian ada demi pidato, saya mulai nunggu ibu rantok, izin tuh uang, malah perkara bisa. Dia cuma kritik uang, cuma rapi. Ngaji kan iki wis gampang ya, Pak. Penting umat ra jelas itu. Mulane kena di umat medhit itu sing syukur, iku marai ikhlas. Ke umat lomo iku marai tobat. Tapi nak di umat lomo, ya sing syukur iku nunjukno wong alim kerumat. Jadi delok apik kabeh. Lah nak di umat medhit alhamdulillah dadekno kula ora toma. Nak di umat lomo alhamdulillah Gusti ternyata wong alim ya mesti ana sing kerumat. Ya kok nak semakom ngono wali ya. Tapi nak ora ngono ora usah daftar. Sabet apa? Tak terangno nggih. Memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis deh. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Le cung. Dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Kila di Irak, ya Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya aduh. Ibu ora bareng. Mau nangis Mas. Ibu ku nak pengen ditinjau gendong, ora mau njuk nuntun, juk gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa bi ajarane Nabi.
piye-piye ngapi ibu iku ajarane Kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Wabeh kancane tanggane dosoan wasal korni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika Khalifah Kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar, khairul qurun Uwais al-Qarni, sampeyan periode terbaik ana umatku jenenge Uwais. Kowe nak ketemu njaluk donga. Jari Umar, kalau ketemu dekne alamate napa? Dekne iku tau ndek penyakit baros, yo ngilangi pangeran terus dilangi kabeh ila mau diadirham kecuali sak koin. Kok pangeran itu senengane ge iling-iling anak ilang blas sawangane kok nanti penyakit. Nak wong saleh kok penyakit sawangane kok dongane ra mandi. Jadi ku pangeran. Lha kok kula barang itu salahno. Kula nu nak donga mandi. Tapi kula yo donga kadang ra mandi, termasuk dongane kowe sugih ora mandi. Mergo nak mandi kok berarti aku dijaluk tanggung jawab pangeran iku gara-gara kowe dongane sugih saiki katut wedokan. Iku salah kan. Lha kula seneng nak ra mandi. Mesti over nak nganti sugih. Over tak jamin. Ya orang ono ya. Terus wonge iku minta matane biru. Pokoke disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Koren, sekarang hidup di sini. Makanya saya tadi ngeper ya, Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya saya Mahfud At-Turmusi Sumal Makki. Berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah, jadi itu memang ada aturan. Sekarang saya mikir wono kedua. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana, tapi kemudian hidup di. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin tentu Rasulullah sudah wafat, sudah intaqala ila rafiqil ala. Kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intaqala ila rafiqil ala. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu meninggal. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi kue-kue barang ini Nabi meninggal ya sawah, bahkan maulid dong ini Nabi meninggal ya sawah. Aku kadang ya nangis ya, nak balik kue keliru menaik mati. Tapi orang balik guys dan uni ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Tapi kepen bendaran ulama melok bahasane ulama. Nabi bisa apa? Intaqala ila rafiqil a'la. Orang lali. Latihan ngalim kepleset. Panjen KW no. Tetapi memang enggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh, larangane pangeran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat. Memang enggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat. Bal ahya'un inda rabbihim. Fa idza kana syahid min awamin nasila yuqalu mayyit. Fa kaifa taqulu fi Rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa, wae ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani mayyit. Mulane bahasane napa? Intaqala ila rafiqil. Utawa wafat. Lah wafat itu sedengan. Mergo manane wafat iku nuhoni. Nuhoni iku wis sesuai waktu. Mulane darane wong mati iku tufiya. Ini wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Ini disebut mati ku wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qata 'alaihal mauta wa yursilul ukhra. Ben ngalim ben ono bedane ngaji aku ora ya berarti. Malah gak nak alim ya bebo. Kon niru wong alim yo barokah. Jare nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek ora alim yo niru. Oh, tapi ku lucune nak niru wong alim dagem lete kok. Tak baleni ya, nek ora iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh iku ibadah. Mesti nek ora niru nek ora alim yo niru wong alim. Niru pedene. Tapi aku yakin ra kuat suwe mesti. Karena mesti blinger. Ketika Nabi sudah wafat atau intaqala ila rafiqil a'la. Nah, kowe ra iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya itu afa imata.
Itu beda. Quran itu dawe Allah itu di atas Rasulullah sehingga gak perlu sopan. Pangeran itu atasannya Kanjeng Nabi. Jadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Kok niru-niru muni ya Muhammad. Anut Allah ya bocah geblek ya. Ya masa bangun dibela aku ya bahan. Oke ngundang aku bae kualat ngawur. Bocah kok aja. Ya kabeh kok aturan bocah kok. Bocah kok ora iso mikir. Lha wong-wong firqah saiki yo ngono, ora oleh muni Sayyidina Muhammad kok nabi nglarang latu sayyiduni kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umate yo tetep dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat itu sahabat berdiri, Nabi yang melarang la taqumu kama taqumu la ajim. Kowe nek ketemu aku aja ngadeg koyo wong ajam. Tapi sahabatnya tetep. Sesuai Nabi yo kakuati ngloroi sesuai dibarno. Nah, ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu kaidah usul fikih mengatakan imtitsalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalil awamir. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah. Mas yo Mbah Mun sering misalnya hak kena rene iku ora usah salam misalnya. Sakarepmu kapan wae. Tapi Tito tetap jaga jarak ketika waktu kailula atau waktu sibuk. Ya kabeh. Lah makanya ana kok edan jaga adab didhisikno ngalahno print. Ya kabeh nabi. Mas aku yo sering ngomong mbek Rugen kan tapi aku biasa wae. Tapi Rugen tetep sopan ngono mau yo diluk. Bebo kok tenan. Gak penting tenan ora penting. Zaman akhir butuh tenan barang ora penting. Si gue tok wis cukup. Aku pokoknya nama masalah ngadepi wong tak nurut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan kan ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke ngomongnya ngene sapi. Jari sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya Imam mana? Kula nu kecewa mbek tiang niku wau. Nak teng arepe jenengan ndi lho. Kok ning bareng ning jopo ngrasani jenengan serah nabi. Tapi Imam Syafi'i, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Maksudnya ning arepku rawani. Dadi diadepi enteng itu Imam Syafi'i. Berarti dekne pengecut. Ning arepku rawani ning guri. Dadi aku hebat, iku wibawa. Nanti sing gedeng wae rawani ngetokno gedenge. Dadi Imam Syafi'i cok wong gampange syukur. Ya ora dijero-jerokno. Wong iku piye-piye gak. Lah iya berarti aku hebat. Jeneng ulama ibu bawah ngene. Ada tau menang gede modele. Kadepi apa-apa iku. Lah nek bojomu kok nurut bariku bali lho, berarti ki bawah. Soale uripku cari Imam Syafi'i genteng ya. Jos wong Imam Syafi'i. Masalah dunia itu dianggap. Mulane kula gak tahu tak kok. Apa sing do ngaji aku nengguri taat cek taat cek ora. Nyatane ning Arab dhewe maknani wis kok repot. Senengane kok mikir sing sangger husnudzon nak wis nganti maknani berarti wong bingung nak wis utawa wong tenanan belajar kemungkinane loro niku utawa nganggur berarti kegiatan pokoke jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia iku do sepele saiki ora dunia iku ditata di umat kok ana sing ra ngaji ono apa ora ngaji apa katut kiai iki ono kiai mikir tek kok ora ono pangeran. Ini ngaji demi pangeran lah dul ngaji kok ngono-ngononan ngaji yo. Aneh-aneh. Wong ora ora pangeran bres. Tutup tuh. Sembrono. Ora wis malah enak wiridan. Apa dhewean ning kamar malah ra kangelan. Ado-ado karo Jogja. Aduh ora karuan. Lah kula kembali mulang teng sarang. Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus. Mbode buyut kula di Menara, padha damaran. Jam 4 itu saya masih di Kudus. Terus jam 5 travel saya itu jam 5 dari Pati terus ke Pati. Jam 5 anak travel ke sini. Ya saat umat ini serah perlu ditakokno. Aku mau ngundang Bang Syafi'i. Ya aku wibawa jeneng arepku gak wani. Enteng itu apa? Imam Syafi'i nanya entokno wong iku koyo bunga sing berduri. Dari jare Imam Syafi'i, wong iku apike kadang apike mau didelok. Koyo bunga mawar sing berduri. Iku lamsun ida nazarta nabuk delok iku halus tapi engko syaukun ida lamista tapi ri nabuk cedhak. Kadang manusia iku kliru wong apike tangga apike wong liya mesti delok kok. Nah sawang sinawang apik kabeh husnuzon kabeh. Lah kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri ya krasa. Kowe ngrasa akrab utang bareng ra oleh gremeng jare akrab tak utangi ra.
Sing ngongkon nyekel iku sapa? Mawar iku didelok blok goblok. Aja dicekel. Cekel yo perih wong ana. Tapi iku ilmune. Dadi nek pantese didelok yo delok. Ora perlu. Lah kula mbek bupati akrab mbek gubernur, tapi aku ora pantese dicekel apa didelok ya. Ya tak takoki, Pak iki jenis sing piye? Jenisnya dicekel ya dicekel, jenisnya didelok ya. Ini mulane ngaji ben utekku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lha wong itu urusan dhewe-dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis semono sing ayu. Dia baturi aku turu mbek aku mpung ning Yogyakarta. Ya ana sing mikir, waduh wayahe kok. Ya kan gremeng. Sing ana bojone elek ora tak hitung. Ngamale gampang. Artinya barang apik wae ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turu ning omah, pas sing lanang kon batu iki. Ini itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang ndol. Mulane golek wong sing bojone wae ra gelem. Lah iku. Oh, sing kuwi sapa ora ros ora iso moga. Aku aman apa? Wes tak terusno cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita, sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takok. Lima daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi aja tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari bitih-bitih itu semacam pelonco, kerai, Indonesia zabal-zabal ini cara mriki kados ini. Kotoran apa jenenge? Sing dibebuan tleteng itu. Tempat sampah, di sana tempat sampah pucuk. Apa? Sing guri omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas bala cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Koyo tau sugih koyo. Lama ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono. Tempat sampah wong engke-engke, mun saiki ono sampah organik to. Kaca apa nek? Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok tiru. Dekne misale di beras 1 kilo tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Wis ora bakal dadi wali kaya sinten? Paling wali nikah. Iku mesti yang ngerti anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo duwe anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalan yang ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini. Dia kok jadi beras 1 kilo. Bengi iku dintekno. Kalau duwe karek 100.000 ya dintekno. Alasannya, Gusti saya ndak ikut tanggung jawab dan ndak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kula ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi ser. Ya mok sitok. Akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, ya ora Jumatan. Mergo dekne pikirane wedi. Lha mulane ngomong Jawa tiru ya. Wong kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Wes walhasil. Lah dekne yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah. Artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan balik aja. Lha kene kan cerita wong saleh ora perlu niru kan. Wis penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru saleh sing sugih, sedekah kaya Abu Bakar, lha iku tiru.
Tapi sugese. Padha angele lho asline. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sugese. Lho umur-umure sakmene ya abot. Wong ngamale Abu Bakar ning Nabi ku miliar kang ora trimo. Kulo nate ngitung sedekah Sidina Utsman perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Lah kok ora piye 1000 dinar. Ayo hitung ya. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal sak dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gawe 500.000 wis. 2 miliar ya. Pokoknya miliar tau sih. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000 dinar. Sak dinare 4,2 pengno. Jadi bisa seneng Nabi ora usum salam tempel 1 juta 2 juta miliar. Kayak niru ngono. Wah niru kowe Gus, dia sugese. Milih dia pe mangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar sugese, nak niru Wes Al-Qarni. Mangan apa? Ini sampah. Niru aku yo kudu alim, ayo angel meneh. Ayo niru sapa sih? Yo jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri hebat. Jadi saya kejar jargon berani jadi diri sendiri hebat. Singkat dia itu ilmunya gitu. Pokoknya enggak boleh atau enggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu, badhe sare kok ndek dhuwit sak dinar. Gak iso turu. Muka mlaku kok. Ditakoki Aisyah, jenengan ora iso turu. Ning omahku iki ono dhuwit. Dadi kok opo? Akhire Bilal bebo mlaku-mlaku opo akhire ya entuk. Butuhe Nabi ku entek. Akeh niru Nabi bagian iku kan yo ora iso. Wah ya kepengin. Nirune sing bungsu. Nabi itu isinya ndak satu. Ya, tapi Nabi juga berani nyimpen dinar, kayak wani niru sih. Senangnya kok niru sing enak. Nabi cingkrang balap cingkrang. Nabi hafal Quran. Ayo nak wani. Lagi sering dibantah. Ada ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran. Nabi ku hafal Quran. Dia hafal Quran. Angel di. Jadi wong boyo mikir. Jadi rasa. Nah iya, nah ada sunah rasul ora cingkrang tok, termasuk apal. Ora terima apal sing gowo. Berarti nak wong rapal Quran yo ora pati anut. Ya tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek lha iki maksude ya biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan mergo titike ku ana sing ketitik bak harus ketitik ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang fadhail Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kaya kula cerita mergo dzikrus sholihin apa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah apa? Ibnu Hayyan niku ngerti fadhail Uwais Al-Qarni itu digolek. Digoleki ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu nenggone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qoran itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku mau klambine sitok pas badhe wudu. Senengane pokoke bakar banyu wudu. Dene sedang wudu ya. Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, anta Uwais Al-Qarni, apakah kamu Uwais Al-Qarni? Terus jawabnya, Uwais, apa kamu Ibnu Hayyan? Iya, kok kamu tahu nama saya jadi? Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang gitu. Bos, berarti Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa. Ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani. Dia menolak, saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunnah. Saya sepakat, salaman itu sunnah. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah no dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak.
Tapi kamu hina, zillatan ditabek wa fitnatan ditmaktub. Sing derekno nyucup iku ino, sing dicucup nak ra iso jaga atine ujub. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ana santri duwe ilok nyucup kok mbok dudu-dudono wong. Nah kowe ana sing nyucup ino, sing dicucup ujub. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mulane ngaji coba aman. Salaman ku sunnah ngono rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Lah was Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masuk. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ucap terus, sing sitok arah kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman beliau enggak mau. Terus Ibnu Hajar tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asal kamu. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal di ide ra umume wong, tapi nek ngandani kowe iku sing umume wong. Piye gitu. Ya oleh ngandani talzam jama'atal muslimin. Tak tertakok. Lah jenengan dhewe kok ngono kuwi aja takok aku ya janut tak. Lane kula sering nak ngaji kuwi janut aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jeneng ra kuat. Lah kan kuat piye? Dua ngalimmu berat kan. Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya was Al-Qarni istaghfir lana wa. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Was Al-Qarni nangis. Gak gelem tenan. Akhirnya Umar ngaku kartu as sing ngongkon aku itu sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Mau nangis kan. Itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam bin masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal itu ada kiai alim di Rembang namanya Kiai Mabrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama yang dengan yang tidak sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu was Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu dintekno blas, ben nek ana ngradi duit dekne ra disalahno pengira. Beras yo dintekno blas, ben kalau malam itu gak ana wong di beras dekne ra disalahno. Kowe wani. Oh, ora wani, Kang. Di beras sak pintale cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani kiai liya sing idhikhar salah nggih mboten. Ana ilmune Sayyidina Umar idhikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, khairus shadaqah makana andhur rihinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin nikmat, kula nu sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho, berarti ora usah kuwatir Gus Bae ku melarat. Beras ku kuat. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku ketika ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Badullah nek iman sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudange Badullah. Iku delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku gentekan. Lah aku iku sak pintal setengah ora usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karek ngenteni ya. Nganger tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ono harapan lho. Kok nyatane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Dadi sono trene wis ketok.
Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikai rasungkan kowe kudu ketok lu. Lan kula termasuk amal kula iki nek mbok tiru. Aku nek duwe dhuwit ku tak ade toples. Yo toples yo ana 100.000 suwe sak toples. Jadi perasaanku duitku itu kayak Nazaruddin. Maksudnya bertoples. Isinya ya ora akeh, tapi ono 50.000 100. Jadi aku nak ngekeki cayate madang 50.000, kadang kena tamu tak kei 100. Sawangane kok iso akeh wong sak. Bojoku aja tak kok toples kok gede to. Wis kajo tak kok iki ilmune wali. Jadi nak ngekeki wong kesane donyaku cek akeh. Jadi kabeh ben lha iku nabi yo pandu ngono khairus sedekah maka ana al-zahirina nabi-nabi sedekah sing sisane wae cek ketok. Jadi kabeh ku ono ilmu. Sementing aja nuruti nafsu. Nuruti nafsu nyimpen donya mergo kuwatir melarat, kuwatir ramangan, itu setan no. Iblis yo. Wa asyaiton ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe iki redaksine Allah asyaitonu ya'idukumul faqra. Setan itu ngancam kowe nak sering sedekah kowe diparingi kiri. Tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak sih. Makanya kamu punya dua pilihan. Madzhab Abu Bakar itu ya angel ke sugese. Bar sugih lagi lomo iku ya angel. Terus jumlah yang dikasihkan miliar bukan 1 juta. Tadi tak hitung. Utsman tadi berapa? 1.000 dinar itu yang rupa dinar tok lho, belum unta, belum iku 1.000 dinar. Sak dinar 4,2 gram itu sekitar 1.000 apa? 4.000 gram. 4.000 gram kali 500.000. Ono 2 miliar. 2 miliar. Ikut yang dikekno perang Tabuk, belum sedekah-sedekah yang lain. Sampai Kanjeng Nabi saking sungkane muni ngene. Nabi dawuh ngene, "Wis man kowe nglakoni apa wis ra ngarah disiksa pengiran." Saking kakeane. Lah bar ngekeki emas sik takok ngene, "Ya Rasulullah, lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa?" 1.000. Saya nyumbang 200 sak. Pakaiane sak konsumsi. Butuh unta berapa? Saya nyumbang bi akhlas ya wa atabiyah. Wah, ora kebayang ora. Kowe nanti mulai hitung sekitar 16 miliar. Kowe tahu sedekah mbek kiai 16 miliar. Ya ora usah kiai ini lah terus wah ayo tok ndi. Wah pola kan. Wong duwe dhuwit sakmono mesti pola. Senajan to ayo halal tapi mesti sok ora kepikiran dadi kepikiran. Dhuwit sakmene kok bojo wis tuwa. Mulane ra usah. Biasa ae ra sedekah 200.000, 100.000. Penting dia ini coba listrik menulis. Keruwetan kan, ilmu kelas tinggi ini apa? Wah, surah ilmu ini Kanjeng Nabi, ilmu ini Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman itu ilmu kelas berat. Nah, niru Uwais Al-Qarni gimana? Ayo niru sapa? Jadilah diri hebat. Kita bangsa yang berkarakter. Wa qala lan dawa sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Gawe ngene komentar itu. Fama hiya illa jifatun mustahilatun alayya kilabun hamun najtibaha fa in tastalibha kunta silman li ahliha wa in tastalibha nasa'atka kilabuha. Fama hiya mongkorano te donya iku illa jifatun kecuali muk batang. Sifate batang mustahilatun kang dipaesi, rubah makna dipaesi. Donya hakikate batang cuma sawangane ku apik. Alih kang iku ing atase donya kilabun ti pira-pira asu. Sing berebut donya ku asu. Ora usah tersinggung biasa. Kita iku wis wong dablek. Komentari asu tenang ae. Biasa. Napa? Biasa. Hamuhunna kang utawi cita-citane utawa karep-karepe utawa karepe kilab iku ijtidabuha iku ngrebut donya. Dadi sing ngrebut donya ku asu kabeh. Fa in tastanib mongko lamun ngeduwi sira hak ing donya kun tak sing dawuh Mas Safi lho ora kula. Dadi kula ora melok-melok ngomong ae. Fa in tastanib mongko lamun ngeduwi sira hak ing donya kun ta mongko ana sira iku silman berarti ngajak damai li ahliya maring penduduk donya. Asu kok lagi rebutan balung, kowe ora melok-melok ya berarti kowe ora perlu perang mbek asu. Tapi nak wa in tastanib lamun melok narik sira hak ing donya, ana asu rebutan balung. Kok kowe ape melok ju? Ya nazaat mongko nglawan kaing sira apa kilabua asu-asune dunya.
Lane nak kowe kepengin ra tukaran mbek asu ya ora sampe lo ngurusi dunya. Tapi kok mati. Kelaparan padha wae. Kula nate crita niki ketemu wong alim sing ya dene ngalim. Kula crita ngono dene iki. Imam Syafi'i iki anggere muni batang nyongkone elek. Dene ra menangi ana batang gerek. Cangkemmu. Dadi Imam Syafi'i darani donya ku batang. Batang konotasine kan Imam Syafi'i gak menangi ku sono gerek tongkol. Lah iku ayo batang tapi halal bisa. Lah sifat dunia itu koyo batangnya suku, koyo batangnya gereng. Ya lah. Takwil. Oh dia senenge pol, bejine dhuwit semua nang pol. Aku tau ngomong ngene, kiai seneng dhuwit wis ra alim. Aku walian. Gak di dhuwit ku iso mikir. Kulo sering cocokan mbek wong ngalim-ngalim angkatanku. Mesti pendapatnya beda-beda. Wong kula nate diamuk malah ngene kurang ajar ta. Gus, jangan ambek tamu kowe ora pati cocok ngene-ngene. Tamu ku secangkemmu. Ucap kok eleke ngono. Jadi mazhab dene wae. Padahal nek mazhab kula kan mirip Ibnu Hajar Al-Asqalani kitab niki. Wong nak kenal pangeran. Niku ambek makhluk mesti ra ono enake. Jadi mirip kula lah iso ono bener. Kula niku ono bener. Kula jagungan niku ra pati. Dan iku sik urung pati bener blas, tapi yo kiai. Mau kitab iso. Tapi dekne keberatan ono teori wong ora duwe dhuwit kan. Dari gak realistis. Bisa ora di dhuwit ra masalah, Gus. Donya kan alas ra ono sing duwe. Dadi anggere gak di dhuwit mau ora alas semek pelem ra ono sing duwe. Saiki masalah terus. Mau ditakwil. Ngopo ditakwil? Anu bos, anu. Tapi saiki dekne rontok melarat. Kulo syukur. Pegatan uripe ruwet macam-macam. Wah, jebule bener jenengan, Gus. Kulo tambah usuke tambah melarat. Kurang tak pasono tambah nemen. Kurang tak pasono tambah. Ya baik kalau suwun iki, sementing kabeh ku iki kabeh napa. Kowe ngingkari dhuwit iki jabatan yo piye ana nabi saleh sing duwe pangkat duwe napa. Nabi Musa, Nabi Ibrahim niku nggih raja, Nabi Sulaiman nggih raja. Nabi Dawud nggih raja. Ane teng Quran wonten ayat apa? Apakah kamu menghasuti barang-barang sing ma'atakum wa min fadli? Kowe ra iso. Dawe pangeran nganggo tahqiq faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa ataina mulkan azim. Mulane ngaji. Makanya saya itu sering kritik orang tasawuf. Orang tasawuf itu berlebihan ketika mengkritik dunia mbek pangkat. Itu ya keliru. Quran dhewe ngendikan am yahsudunan nasalama atakum wa napa min fadli. Kowe aja geman hasud mbek wong karena dia punya pangkat. Faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azim. Saiki alu Ibrahim wong saleh ta saleh. Buyute saleh Nabi Ibrahim duwe keluarga besar. Zuriya-zuriyae kaya nabi-nabi Dawud, nabi macam-macam. Iku ya do duwe kerajaan. Tapi dikelola. Saiki Nabi Sulaiman sugih. Dekne ora tau mangan enak. Ujung-ujunge sugih nggo bangun Baitul Maqdis sampai kabeh berlapiskan emas. Ujung-ujungnya Nabi Dawud sugih ya dienggo bangun Baitul Maqdis. Kanjeng Nabi melarat. Mergo Nabi ngumpulno dua kebenaran. Melarat ya tahu, sugih ya tahu. Barang sugih mimpin Madinah ujung-ujunge nggo berantas kekafiran, nggo direkno tauhid. Sehingga dengan kekuatan pasukane Mekah Madinah ra oleh dijamah wong musyrik. Berarti pangkate Nabi dienggo apa? Menghilangkan Nah umpama wong tasawuf kan ra iso mangane kangelan. Ketua RT wae lho ora. Pak gawe aturan bar magrib jam ngaji, wong RT wae ora. Makanya ngaji, jadi yang soleh jabat ya banyak, yang soleh gak jabat ya. Lah sing ra jelas ngene iki sing ra ono, kowe ini ra ono kembaran. Maksudnya sufi ora, ahli fikih ya ora, kabeh ora. Tapi wani urip. Wah, itu pemberani tenan iki. Aku yo ora roh, kok sampean takoki pangeran, dunya opo sampean jawab iki yo ora roh. Nah, kula duwe jawaban, opo mulang. Mulang sapa? Tiang-tiang iki. Anake takok, "Ngopo niku ngaji?" Sak bulan pisan. Lah kula kan ora. Kula teng omah yo mulang ning Kudus yo mulang ning kene mulang. Aku kan kalian kesempatan. Sak bulan pisan gitu. Orang.
Wes muga-muga sepuro pangeran nggih, supaya yakin Allah Rahman apa. Wal maqalatul khamsun te maqalah kang kaping 50 iku ngene an Abdul Faid sing Abdul Faid bin Nun al-Bisri wasmu utawi asmane Nun iku Tauban bin Ibrahim. Waqila al-Faid bin Ibrahim. Wa bu te abai sinten Tauban apa bin Nun iku kana naubiyan wa wa ahadu waktu. Tiang-tiang naubi, tiang-tiang daerah mriku. Wa wa utawi jenenge sapa Dunun. Mari jenenge wis beda, mergo ora KTP ini. Sing sitok muni Tauban bin Ibrahim, sing sitok muni Faid bin ora ono kakak iki. Lha jeneng kok bedane kok akeh kan. Sing sitok muni Tauban, sing sitok muni Faid. Bapake padha ngene iki apa? Ibrahim ya. Lah ya padha-padha bin. Lah ya ning jenenge bapake kok ora ning jenenge anake iku aneh. Aneh ulama dhisik ora aneh. Ya bukan dhisik ora ono pendataan KTP ora. Pemene registrasi HP ora ono. Jenenge akhire ya wong dhisik wis angel. Wa te Dunun ngomong nggih mergo dekne terkenal mek jeneng niku, terkenal lakope napa? Dunun. Wa te Dunun wa auhadu waqti. Wong tunggal maksudnya orang terbaiknya wong tunggale waktu periode iku apane ilman ilmune. Wawaru anan waro ini wahalan dan tingkai perilakune wa adaban dan ada. Wakana lan ana sapa Dunun rajulan wong lanang nahifan kang kuru. Takluhu kang ngunggahi maksudnya kang nimpali hu ing Dunun apa khumratan kemerah-merah. Itu maksudnya kuru terus wajahnya kemerah-merah saking seringnya melek. Laisa ora ana sapa Dunun bi abyad dintihyati kelawan putih jinggot. Ya mau ana siji loro. Ya rabi lah. Tufiya sanata khamsin wa arba'ina mi'atin kabudute tahun 245. Iki termasuk idolan Imam Ghazali, idolan ulama-ulama. Teng Risalah Al-Qusairiyah, kitab panutane Thariqah niku kan kitab napa Risalah napa Al-Qusairiyah. Dadi ngeten kula terangno masalah Thariqah. Thariqah itu semuanya baik, asal yang sudah di-ACC di Thariqah napa Mu'tabarat nggih. Ya ada macam-macam lah, ada Naqsabandi, ada Qadari, ada Tijani, Satori macam-macam. Masuk Thariqah. Tapi Thariqah itu ya detail ya, butuh guru macam-macam. Tapi yang jelas untuk saya, untuk sanad kita, kebetulan kita lah. Jadi sudah bahasa sopan kebetulan kita. Dulu Mbah Mun itu punya mbah, namanya Mbah Mat. Dia termasuk beliau Dele Lukman, Mbah Mat. Mbah Mat itu Mbah Mun ya gurune Mbah Mun ketika beliau ngaji di Lirboyo ngaji sama Mbah. Itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu kakaknya Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarang I'anatul Talib. Saya itu tahu banyak karena Sayyid Umar Sato itu punya cucu hidup di keluarga saya. Hidup di Sedan dan yang di kholi terbesar di Sedan namanya Sayyid Hamzah Sato itu cucunya Sayyid Umar Sato. Dan Sayyid Hamzah itu dekat sekali dengan mbah saya. Singkat cerita, Mbah Ahmad Su'aib itu, mbahnya Mbah Mun itu minta ijazah Thariqah. Sama beliau dilarang, kemana gini, "Jong kowe iku wong alim sebenarnya mulang pondok. Wis Thariqahmu tak ganti kitab iki." Terus dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Mulane ngene Jawa akeh jenenge Kiai Qusairi, iku anut sing aran kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah, pengarangnya jenenge Imam apa? Qusairi. Lah dhisik wong ngarang yo ora niat ngarang, kene ora koyo disertasi terus gawe skripsi ku ora, iku ora ape ngomong ning dosen kok naik. Dhisik ora. Dhisik ora ana wong ngarang kitab ning ngarang saking ikhlase ku ana kancane takok. Terus disurati, misalkan wong takok. Dhisik kanca dhisik ya do waras ora takok carane sugih. Takok carane wusul ila Allah niku sepundi terus disurati. Lan diarani Ar-Risalah iku surat. Al-Qusairiyah mergo dikarang Imam. Jadi ora niat ngarang terus disurati. Kena ben dadi wong saleh ngene-ngene. Kaidahe ngene-ngene. Terus syaratnya dadi wong saleh ku niru wong, ora oleh langsung niru pangeran, kudu niru wong. Piye pangeran ku qadim, qadim ora kena ditiru. Mergo qadim mek hadis ora ono hubungane. Kita iku hadis pangeran iku. Qadim. Ki niru pangeran ra mungkin. Ki wani niru pangeran ra mangan, ra nyekel dhuwit. Aneh-aneh. Tapi niru Kanjeng Nabi kekasih pangeran. Lha ki apane? Gak musuhe pira-pira. Aneh-aneh. Rasa GR. Niru ku sing babak, napa? Gandeng ya babak ya sing gandeng sing. Terus wong Thariqah niku gadah madzhab ngeten Kiai Fuad.
Wong kudu ndek guru. Pokoke kudu ndek master. Alasane ketika pangeran nyebut wong soleh, mulane iki wong-wong kampus kudu belajar dari ini. Mereka kan biasa textbook membuat referensi, membuat perbandingan, menyimpulkan sendiri. Itu kalau dalam thariqah masalah, orang itu butuh guru. Sampai ada kata-kata man ta'allama bila syai'in fasayhuhu syaitan. Karena begini, ketika Allah nyebut wong soleh, rungokno tenan iki disekseni malaikat. Ketika Allah nyebut wong soleh, iku sing disebut manusa. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Disebut siratal ladzina. Dalan sing lurus apa dalane wong-wong. Wong-wong iku manusa ta langsung pangeran. Dadi wong nak kepengin soleh yo niru wong soleh. Mergo iku sing iso mbok tiru kene niru pangeran roh wae ora. Terus beda kowe iku kok hadis pangeran kodim. Mulane siratal mustaqim ana apa Gusti? Siratal ladzina. Dalane wong-wong sing an'amta. Nyebut master, nyebut percon. Nah dari situ ulama-ulama nak ngarang kitab ku nyebut manaqibul akhyar. Lah kitab Risalah Qusyairia iku nyebut Zinnon itu sejarah ngene, Abu Yazid ngene, Abdul Qasim Al-Junaidi ngene iku dicerita. Lah iku mergo dekne nyebut sing alladzina an'amta. Wes paham. Dadi niru guru, niru wong iku ana perintah Quran. Malah mereka takut. Dasarnya apa? Ada hadisnya enggak? Kowe iku ora roh, amen takok. Kowe iku ora butuh hadis Fatihah sing mbok waca bendina iku siratal mustaqim iku sifate siratal ladzina. Dalane wong akeh. Berarti butuh master sing rupa wong. Wong iku dalam konteks ini ya guru. Bocah kok kandhanane angel. Mulane terus kitab-kitab tasawuf iku nyebut guru. Sali Ibnu Athaillah ngarang hikam disebut Abdul Abbas Al-Mursi niru Abdul Hasan Asy-Syadili. Abdul Hasan Asy-Syadili niru Abdus Salam bin Masyis niru nganti tok Sayyid Idris nganti tok Sayyid Husain Sani Husain Mahdi sampai Kanjeng. Mulane kula sering nyebut guru-guru kula mergo siratal mustaqim Quran ora ngendikan siratuka ya ora tapi siratal ladzina. Cek ngandel ta kowe, cokot kandhane. Kita bisa berpikir ngapain anut orang lain, kan sama-sama manusia. Iya padha manusane tapi kono pinter kayak goblok. Ora ora beda-bedane. Kono hafal Quran, hafal hadis, saleh ra tau pacaran, ra tau kedunya. Kok terus mbok padakno kowe sing nasu kebutuhan. Ya paham ya mulane la Risalah Al-Qusyairia itu cara ngarangnya itu nyebut manaqibul akhyar, sejarah-sejarah orang apa? Itu terus sebagai pengganti thariqah di ahli ilmu. Mane koyo kula nu hakikate ya thariqah, tapi ya model ngeten. Mane kula gadah kitab itu nganti lali jumlah. Nggih kula sinaoni dhewe kadang wonten tamu kula kene. Lah nek sampean ngaku saged maca tak kei. Dolan nggonku. Kula cek duwe seri doblane kathah. Biasane ana kiai kok seneng sinau. Gus kula ora ndek kitab niki. Biasane tuku ya kangelan. Kula kadang nak tuku nganti Mesir, tuku Libanon kula. Nah pas ra ono teng Indonesia nggih kita kekno. Kita kiai ne saleh ana nure ngono. Potongane rong pati seneng dhuwit ngoten nggih. Nak njaluk tak kei, tapi nak njaluk gaya-gayanan tok. Lho kitab bagus banget tak kei. Kan ketara raine kan ketara. Ora butuh muka syafah kang ngono wis ketara gaya wong. Lah iya tak cerita. Lah mulane Imam Ghazali dhewe ku nak ngarang kitab Ihya. Misale kitab salat. Bar diterangno syarat rukune mesti temriku hikayatu sholatil khoshiin. Cerita-ceritane salat wong sing khusyuk. Termasuk cerita salate Sayyid Ali Zainal Abidin ketika Umar kobong tetap enggak menghentikan apa? Salat. Terus salate Sayyidina Umar ketika kena panah ditarik loro terus beliau dawuh kok tarik pas aku salat. Pas salatku usul ditarik gak kroso. Nah, artinya ketika mencontohkan salatnya orang khusyuk, kowe kan gak iso gawe contoh Allah. Contohnya tentu manusa-manusa saleh sing disebut ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Berarti butuh ladzina. Kok ana wong mandiri kita bisa berpikir, kan bisa belajar lewat buku-buku buyut. Wis kese ngandel aku tak ngandel wong-wong. Ayo benjak nanti. Ya jenengan ning ngarepku. Gak. Aku ora kaya Imam Syafi'i. Sangar tenan. Jos tenan. Wong kok tenange ngono aku. Kok tenange.
Lah yo terus piye nek wong ngrasani aku? Berarti dia lu khianat. Nah iya. Iku berarti aku wibawa. Alhamdulillah aku apa? Wibawa. Nyatane ning arepku ora napa? Ora. Wa kana rajulan nakhifan ta'lu khumrole sabi abyatil atau fiya. Kullu khaifin min syai'in harifun alam jamin. Alhamdulillahil amizan wa muntahidan wa mablagha ridha sinatul arsy. Alhamdulillahil amizan wa muntahidan wa mablagha ridha sinatul arsy. Alhamdulillahil amizan wa muntahidan wa mablagha ridha sinatul arsy. Alhamdulillahil amizan wa muntahidan wa mablagha ridha sinatul arsy. Alhamdulillahil amizan wa muntahidan wa mablagha ridha sinatul arsy. Alhamdulillahil al-mizan al-muntahidan wa mablagha ridha zinatul arsy. Alhamdulillahil al-mizan al-muntahidan wa mablagha ridha zinatul arsy.